Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Selamat sore, Lur. Pada sore kali ini saya berada di depan kantor Kepala Desa Kecamatan Bae gitu, Lur. Tepatnya Desa Karangbener, Lur. Iki, Lur. Kini ngidul ana ring arah lapangan Karangbener, nek rono ring Kadisono, Honggo Soco. Nek ngetan, pertelon iki lho, iki masjid iki lur. Ayo lur, langsung aja kita cek lokasi apa ya lur. Persiapan anak pasar malam yang berada di lapangan Desa Karangbener, Kecamatan Bae, Kabupaten Kudus. Iki sore tanggal 3 Desember 2025. Nah, iki lur ana SMP Papat Bae. Ngidul sini iki lur tekan lur. Nek ngidul lurus terus pol setain iki terus apa iku Jarum Karangbener. Ha iki ana neh iki sekolahan iki lur. Nah iki lur kiri jalan iki lur. Suasana sore kali ini semoga ada aktivitas persiapan wahana pasar malam. Oh ternyata belum dirangi ya lur. Pada sore kali ini ini lur ijeh berserakan lur bahanane lur. Burung dipasangi gitu. Lagi dibongkari, lagi dimulai. Nah. Ki SD-ne ora kanggo iki. Ora. Niki lur suasanane lur. Urung dadi ya lur. Nah, iki pokoke lokasine ngene iki. Gang 12. Ha iki ning ngarep apa iki lur? Gapura Desa Karangbener. Nah, iki lur mlebu lapangan iki bisa ana ketoprake niki lur. Durung disiapno iki lur, soalnya lagi teko nek bengi iki lur. Niki lur. Nah, iki lur. Suasanane ijo resik lapangane lur. Durung ngadeg wahanane lagi dimulai sore iki. Nah, iki ning ngarep lapangane lur. Nah iki lur ngene iki suasanane ijeh. Urung ana sing ngadeg pokoke lur. Lagi dimulai lagi teko ndek bengi. Iki ngasih kapan, Mbak iki, Mbak? Mulaine ngasih kapan? Seminggu tok, Mas. Seminggu tok. Terus pindah ring Demak. Oh, iki acarane seminggu tok ya. Delok iki lur acarane lur. Semoga cepat terus jadi, tidak ada turun hujan langsung mubeng-mubeng lur. Met ya Mas. Nah iki lho je ning isor kabeh wanane pokoke ngene iki suasanane. Ku mau infone tek seminggu entok acarane lho. Berarti yo delok entok iki lho acarane kene iki lho. Ya odong-odonge jeneng isor templek lemah kabeh lho lapangan odong-odonge ngene iki lho. Nah lho. Masih berserakan pokoknya lho. Kok sing dipasangi kok wahana prosotan pelangi rainbow lur lagi dipasang lur iki lur. Ini iki lur lapangane wombu iki pokoke lur. Rainbow iki dipasang ngene iki lur. Nah. Rainbow prosotan tertinggi iki baru dipasang iki. Soalnya tekone lagi dek bengi terus bongkar teko truk iki lagi do masangi ngene iki lho. Nah, di lembur iki ngasih engko bengi pokoke. Ngene iki suasanane lho. Makeh iki wadane ana komedi putar odong-odong untuk anak-anak iki ning kene. Kok kene stan-stan iki biang lala mbak banyu koyoke terus rainbow iki. Terus tong setane lho ndi ya lur kok lur. Ha pokoke engko ndelok sak dadine lur. Nah ini iki lur lapangan wetan dalan Desa Karangbener ngene iki lur. Iki sing wis dadi nyerodo iki. Iki odong-odonge. Odong-odonge iki lur. Iki kereta relay iki. Nah relay iki wis templek-templek no iki biang lala apa ora iki ontang-anting lur.
dan prosotane iki kok ngene iki aktivitasnya. Mulai proses pemasangan hari pertama iki berserakan iki plate. Kalau lampune lagi disiap-siapno. Gondolan biang lala. Kok jensete urung mbok uripno iki. Iki acarane pirang dino? 2 minggu tok. 10 dino. Wah. Suweleng masang iki era. Berarti malam minggu iki ta, malam Jumat. Era. Pokoknya 10 dinonan orang luweh lho. Iki kabele wae ngene iki ya lho jebule. Iki jensete perkis. Nah ini lho. Lagi dipasangi lampu ambil rainbow kok, rainbow pelangi. Iki nggih, wah gede iki ngene iki pokoke. Nah iki kora-korane lur. Ning kene bakal ambil biang lalane. Kok ontang-anting yo. Ontang-antingnya yo dipasang lagi. Sampai maghrib lur iki lur. Ontang-antingnya digotongi lur. Ngene iki lur. Saling rainbow ontang-antingnya lur. Pasangi siji-siji sapote ya lur ngene iki lho. Derangke. Templekno. Nah ngene lho. Entang-anting. Wis ngene iki wombo iki lawane full wahana iki engko. Bak dhuwur rainbow iki ya. Dhuwure pol ning kidul. Prosotan pelangi. Oh diangkat nah kalau. Sandal lho. Plat-platnya ya pasang. Malah wis sandal lho, ini plat-platnya karo rainbow iki. Beli sandal ya. Pokoke iki kurang luwih nggo malam Jumat ya lho. Ngene iki lho. Sandal lur, malah baca melancong ngalor iki. Lampune pasang lagi lur. Maghrib malah. Di lampu sementara iki kalau kanggo pemasangan wahana iki. Di kondolan biang lala. Sapot-sapote kora-kora ngene iki lho. Cek berserakan pokoknya lho. Update terkini dan cek lokasi sebelum beroperasi wahana pasar malam. Nah, ini kora-korane gedene pol lho. Tong setane ning kono iku. Nah iki lho. Kora-korane jenggele tak iki. Wah, pol kidul pol lor iki. Tong setane ya ini iki lur. Iki rumah hantu ning kene ya lur ternyata lur. Iki rumah hantu. Kok dalane rame. Nah ini iki pokoke. Cek korak kare. Nah iki pemasangan wahana tong setan. Ternyata begini lur. Ditata terlebih dahulu ini yang bagian tengah. Rangkai siji-siji lho.
pirang papan nih lur. Jiro lupa mo 6 tuwolu songo 10 11 12 13 14 16 17 18 18 wis 19 lur ketoke lur. Nah ngono lur suasanane lho. Apik ngene lho. Wortemune lho. Diangkati siji. Sorry ya, Bos. Maghrib malah ya. Nah, ngene iki lho. Terus papane diunggahno. Nah, toto dhewe-dhewe. Nah, terus iki rono iki kok samping-sampinge sing nggih munggah. Terus iki papane kok. Ini iki lho suasanane lho. Iki montore iki ning kene iki. Montore dikemuli. Motor loro RX King. Ambi sepeda iki lho. Nah, sepeda onto. Nah, ini ya lur suasanane pokoke lur. Wis maghrib mari lur. Ora rene sore iki mau lewat sisan mampir lur. Kayak meriah full lengkap wahanane lur. Pasar malam Diana Ria Enterprise 02 yang berada di lapangan desa Karangbener, Kecamatan Baik, Kabupaten Kudus. Nah, begini baru persiapan nih pokoknya lur. Dan dari saya jika ada tutur kata kurang tepat mohon maaf ya lur. Dan jangan lupa ramekan. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.